pasukan jelas nada. Mas Pur. Iki diwiwiti saka lulu. Maju. Salahmu anggon pinggir dhewe. Penyanyi iki nang tengah nek ra gelem maju dhewe kok. Iya iya. Ayo maju jalan menuju ke tempatnya Mas Gianto. Mas Gianto. Ke juragane bakso. Oh, siap-siap, Bos. Yo. Nano nano. Gianto berkait. Ayo. Dudu Pak Pur iki Pak Gianto. Pak Gianto. Oh alah bocah. Sing perawan sik kene sing perawan. Cilikane lahir ning kene kok bedane Pak Pur karo Pak Gianto ora ngerti. Salaman. Cilikane sing ngomong Mas Gianto kok Pak Jaluk. Salaman. Pak Jaluk Pitra ngono. Ora ngono. Lan wong kene sing ngedusi pas cilik piye. Isin coy, aku tak mulai lah. Hati-hati. Ayo dintekke. Ya wis. Lulu itu. Enggak. Nano Nyapa? nano. Mogianto berkait.
lain nih sama lah kok aku tadi kisinan ya. Kamu Maksudnya salting aku ya? harap ngomong heeh. Kamu Atur salting sudah ya? newen. Aku kok entoke 50 sampean Gak apa-apa. Mangewu Ya kan beto. kamu perawan sendiri. Oh iya, ya kan? yang lainnya janda. Hah? Mukianto berkait. Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada kepareng katur pinangka katur pambuka lumantar lelagon setya tuhu. Kakatun kagem mati kuwarsa 71 sisih bergoyang. Mister Google, Mas Sawi Dodo Wilujeng Siang. Halo seperti Demi unger. nyawang manis esam saya bisa lulus Rina wengi ra bisa turu mung kelingan esam lan tuyul. Tresno iki tak titipke jagaran ati selawase. Tresno iki ora bisa ilang nadyan aku dene papane. Kan mriku. Monggo mriki lho Eh. jumeneng mriki lho. Penyanyi kan mriku. Edan ya. Karang anyar bergoyang pasti.
Tembang kangen. Tembang kangen Sing nyanyi diaturke. Lulu nggih. Sing nyanyi Lulu. Maju Lulu. Ayo ampun. Ayo Lu. Pemujiku moga bisa urip sak lawase. Maning oyo. Dek Lulu maju ngene kae. Ayo. Jelas nada lo iki. Sampai Kak Saipin. Karang anyar cuma kono Jepara. Wayah bengi dan krimis ra wis suwes banyu kang tumetis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwe jane uripku yen ora ono sliramu suwilire angin tansah kekalku rasa takut gawe lewat tembang tangan monggo Pakde kebisa dadi tombo kangen iki dendang uyuh rino wengi. Pakde Saipin, ayo lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nendang uyuh dino wengi. Ayo yo. Oh Pakde Risiko mau. Ayo Dek. Ayo Mas Joget, mumpung ada. Ya, itu. Wayah bengi dan krimis ra wis suwes banyu kang tumetes nangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwajroning uripku yen ana sliramu suwilire
Ayo dong. Woi. Goyang deh lulu se. Allah keri keri keri. Ceritane wong seneng tunggal sabane. Wiwitane Jere saben dina saya suwe saya suwe saben jejer nyekel tangan. hancur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. retane Ceritane wong seneng tunggal sabane. Jejer saben dina saya suwe saya suwe saben jejer nyekel tangan. hancur ngomong Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang kenongo, atiku digawe lara. Kembang melati, agawe lara ning ati. Kembang kecubung, atiku digawe bingung. Kembange mawar, tresnaku wis kadung buyar. Tresno ora kenongo sembrono. Sampai bawah. Luwih becik kanggone wanita. Kembang nyerewi iku paribasane. Tinimbang rapi luwih becik tak tinggal Boyo boyo. saya suwi kepengenmu anjir ngomong mas ceritane wong seneng tunggal sabane nganggo jejer saben dina saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Kembang kenongo, atiku digawe lara. Kembang melati, agawe lara ning ati. Kembang kecubung, atiku digawe bingung. Kembange mawar, tresnaku wis kadung buyar. Pak De Bogel mohon maaf ya kalau habis ini Pak De Bogel hamil. Aku saiki salut karo kowe lho. Kenapa? Dandanamu sayu. Wis. Suaramu ya sampe lagu yo
apal. Apal ya Pak De ya Allah. Terima kasih banyak. Kuwi nek cara lulu omsete penjualannya Pak Kumis ki Melesat. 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 Tenang, anggar bareng nyawari saya Makin. tenang. Tambah melesat ya Mulane nek Allah. dono kuwi ralukane bakal kebak kok. Estu. Yo, berarti kok maneh no? Yo. Yuk, terus ke. Ngendi? Catatan sajroning ati Napa meleh Pak Kumis? Pak Kumis gimana infonya Pak Kumis? Oh tenang, oh masih lagi. Lah basken nopo Pak Kumis? Lagunya nopo nih? Lagunya no? Oh lagunya terserah. Bablaske napa meleh sing kira sesideman kersa kok. Matuk to, budang kuwi nggih matuk to. Matuk. Kamu sini aja, Mas. Piyayi Karanganyar iki piyayi budaya, kon gak seneng terlena. Terus apa kayak mau pasrah. Pasrah. Tenan, lagu-lagu sayang apa kata sejati lho. Jangan salah. Karanganyar iki piyayi budaya kok senengane gamelan. Gamelan terus ya berarti ya. Entah ngebut-but. Iya iya. Catatan sajroning Sosik jebule deh. Ayo Mas Ridho. Asik. Oke, tengah kebayang aku saking Boyolali.
Cek Ragil. Dalam saya. Kowe kene joget kaya Mas Rido iki lho. Oh iya. Lepase kendang ngono kuwi. Iya, Kowe aku- jogetmu pales. Aku wis fokus sama Pak Ade Kemis kok. Ya, Mas Pak Rido Ade ya? Kemis kok ya. Wong joget kaya Mas Rido gimana jogetnya Mas Rido? Enak. jelas nada iki campur sari. Seneng apa sugih kowe. Ya lho. Nangkap jelas nada nek wong sugih apa iso? Orang kaya. Lemah ombo, Dik. Ayo. Yo. Nano nano. Apa jataku? Ya kowe to? Masa? Masa ya aku meneh. Masa sih perasaan aku bar mangap e. Cah wedok njaluk menang terus kok. Urip ana